Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hadada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bi dawami mulki ilahi. Tombo ati iku limo sak wernane sirap jak delek-delek angerangan sak maknane bebindone sholat wengi lakonono kang soleh kumpulono biye papate weteng ira betah luwe pilimone dikir wengi engkang sume sakabe sopo bisa ngelakoni insya Allah, Gusti Allah ngijabahi. Allahumma sholli wa sallim ala bajang sirap jang delek delek wa maulana Muhammadin thank you.
Teko suwi waktu nandang kangen iki tak coba ilang neng cawati rasa yang aku setengah mati. Senatian sak gandeng sambang aku tambane lereng kangen hatiku mung sesandingan karo sliramu. Awan-awan turun dengkur yen bengi tansah kloyoran cokole lor putang anggur marangin nandang kasmaran. Awan-awan ngombe limun limune katutang semut awan bengi tansah ngelamun kelingan wong roro mendung apa kowe teko tenan nyawang aku kan kasmaran aku arep nyemplung sumur anane mung sumur aku wani mati tenang timbang urip kewirangan nanging aku isih wati loro ijen neng kuburan cokole lor kamol sarung ngetan ngulon
ora karuan. Dasar bocah rada gemblung, arep mati eling bantaan. Awan-awan turu dengkur, yen bengi tanasa kloyoran. Semut awan bengi tansah ngelamun, kelingan wong roro mendut. Apa kowe tega tenang nyawang aku kang kasmaran? Aku arep nyemplung sumur, anane mung sumur kompan. Timbang urip kewirangan, nanging aku isih wedi turu ijen neng kuburan. Joko kupel kemul sarung, anu deh lelur ngetan ngulon ora karuan. Mulai gendeng dasar bocah rada gemblung, gendaan Sri Jaya Putra original Elsa Pro Super Gelegerinya Indonesia Mata Tunggu Tempel Cinta Damai. Thank you.